Masa gak doyan? Doyan, Mak. Paling kan dereng nyobi mungkin tak cobine. Kok mangane gragas. Kok gragas aku doyan kok. Kok bingung loh. Loh, kucingnya sayang aku. Tak dono dari aku yuk. Nunggoni ini. Bedaran ini. Nyekso kucing. Kowe mbok tak patenono lho, ora. Sik aku digoleki. Mari tresno ya, Cing. Aku jane gak pecinta apa-apa kira. Mbok jiwaku ki nek gak iso gak duwe pecinta sapa-sapa ya, Mbak yo. Piye, Mbak? Kok gak dirasa tresno iki enak Mbak kan. Anak ya tak anggap biasa, bojo ya tak anggap biasa ngono. Gandingan urip menurut tak. Ning rasa tumbuh cintaku ki sing menggebu-gebu tresno aku tenan gak i. Belas lho sithik arene. Biasa ngono pas aku urip. Kan ambek bojo tresno tenan lho, Mbak. Mboten. Nah, ora dikek dhuwit niku yo. Walah. Cemot-cemot. Ya terus nanti mau yo ngono ki mau muring tak seneni tak opo. Tak paidu lorone. Ati paidu lorone ki opo? Mangan dadran ya. Nah aku batang-batang kiri ora apa-apa. Aja tak kenek kuwi. Ora apa-apa, iki loro ki cek apik. Sing ndo maidu wong loro kuwi sapa? Wong gawe ngonoan yo ora piara piye sing maidu wong loro sapa? Loro yo ndang loro. Pengen loro yo ndang loro. Sing maidu wong loro sapa? Gampang cangkem. Mana? Sopo kowe dujat? Lah tak murah montok cocok temen mbok ujat tak. Ngono aku ndek iki tombo kan Mbak baru kae. Ngurusi anake moh. Maksud iki kok aku ki kok gak diurusi maksud gak diturusi anak-anakku dhewe. Aku kok gak maksud iki aku ki gak ngurusi awakku dhewe. Payah iki dina iki kok aku gak garcep awakku dhewe ngono lho. Aku bukane apa jenenge? Diurusi anakku, diurusi Mbak Indah. Ora ngono maksudku ki ora ngono. Kowe rasa gawe perkara ae kowe. Pasang adu domba kowe. Sopor bujat murah muntuk terus. Nyeneken ketika marah boya anak keluarga kuwi wis moto picek kuping. Wis tak anggap main. Wis lah mikir iki ya. Ndelok tangan nang ndelok alhamdulillah. Kirit nek saran iki aku malah seneng ya mbok kandhani. Lek kudu ngene lek kudu ngene. Walah wis bunga terimaku ora mbayang. Tapi nek kalian menjatuhkan seolah-olah ki mbok inggis-inggis lah. Wadeg ya wisan. Mangan wareg ngandang toh sing penting. Kalian mau ketik apapun mandai urusan nang kono. Wareg nak, wareg sampai utang-utang sampai. Iya, Mbak. Penting mangan wareg. Ora njaluk mangan tanggane. Njaluki kala-kala ya sak piring, rong piring ora apa-apa. Rasa kerukunane, tapi nek bendino gak yo nonor. Ngono pemirsa. Diujar piring ya sampai wareg-wareg. Lah iya. Seneng anake ngono kuwi kae. Sak unine, sak seneng. Monggo kersa napa mawon monggo. Sak ndok-ndoke nek ana wong ora apa-apa. Nek kritik dan saran ki wong tuwa tetep perang, Bro.
di mana kamu keisaran iki wong tuwa wis ero. Tapi nek kamu ketikanmu kuwi menyudutkan nyenyek, walah. Wis to, tak dongakno kowe. Akan kembali ke tanganmu itu. Kenapa yo, Mbak? Pemirsa itu di saat awake dhewe ngomong iki walah. Jo sithik iki lho. Sama sithik ngono yo. Omongan awake dhewe nganu sithik iki walah nek umpama ungkir nganti teko leng. Umpama nek ngunggahno nganti teko pucuk gunung ngono. Mbak, paling sabar, Mbak. Iya. Kok sabar kuwi subur. Sapa sing gelem umate sing gelem nampani barang-barang ngono ki yo bakal nampa kabegjan lan kamulyan. Iki ndek iki kayak bestiku, guys. Iki mu Mbak Dila muni piye? Prosesnya piye? Malah ruwet iki. Nggih, terusé malah ribet daripada mae. Ribet e? Pindah-pindah tempate ngonten e, Mak. Antri-antriane ngono. Apa iki? Kan Pak malah yo lorone Cek. Ngecek-ngecek heeh, Mbak, USG terus mungkin ngenteni hasilnya, mungkin lab ngonten. yo nek aku bareng gak yo malah kewalahan yo. Piye ya jala. Yo bener kuwi le. Bener Mbak Ita. Dewi-dewi. Sing Pak Em karepe kan pengene bareng ae Mbak Usam. Nggih. Lah yo kok yo gak bisa. Sesuk iki gawane apa ngono Bu katokmu. Sing Rina. Nek awar tukaran. Tombo-tombo ngono ki anu anake kok yo kudu gak percaya ae. Pak, iki mosok gak percaya aku le, Pak. Ora mbok apik wae ngono Mbak. Mbak Itane ngoten. Mbak Lina. Mbak Lina. Mosok ora percaya le, Pak. Pak. Mak iki sok rebuken dhewe. Ya wis. Alah, japlek. Ngene lho, Mak. Pak iki bukan percaya ora percaya mboten. Ayem. Padahal nek awur kok ngono ya. Nggih, tapi nek renek iki goleki sandingi ngono wis ayem apane kan posisi berubah. Nah, iya. Kok sampeyan ambek bojomu sing rukun, Mel. Setukaran ae koyo mahake. Aku iki kei omongan ngono iki apa aja terok wong tuwane iki. Sing elek iki dibuak, sing apik dienggo ngono. Maksudku ngono. Ora terus ngajarno wong nom ngono ki ora. Kon elek mbek wong tuwa iki ora, maksude wong tuwa iki kan dilakoni kan wis akeh ya. Mbak iki wis tuwak porong le, Mbak. Ndak. Wes. Kok kowe iki lho kok ngantek tak tekakno. Ini iki nek mek wangelane bayani lho Mel, sam. Niweli opo buyune kok yo. Oh, alah bubu. Kok tawur men kayak ilek dame sam. Anjite sesuk enek wong akeh, enek kelo-kelo. Iki kok tak godhog. Pemirsa, tak godhog ditirisno, kayak uyah ndak, Mon? Engko terus didemno, dibunteri sithik-sithik, tak kek nang freezer. Kok ndek ngair. Yo, Mbak yo. Lah nek umpamane kanggo apa tinggal masak gede ya rasa buntel sithik-sithik. Iya. Langsung dadi sitok. Nggih. Lah nek pengen pelan. Kok aku bondo kok kene. Oh, lakonmu lho kok. Kowe diirit teh. Alah ya Allah, paring ngono rezeki kathah, Amin. paring ngono duit kathah. Amin. Nek rezeki kathah
nyipat-nyipat tanggane ya. Nggih, amin ya Kok Allah. gak tak gadok dhewe ngono lho aku ki. Amin, ya Allah. Kok ngono tok aku ki urip ki mok ngono tok lho maksudku ki. Amin ya Allah. Aku ki kok ya iso munggah kaji, iso umroh, tanggoku lesu. Tanggoku kekurangan. Kok mentolomen kuwi mbak abotno ndi? Ngono lho. Dulure lesu, dulure ra iso mangan, dulure kelet-kelet. Kok mbok salah mbok go dhewe nek iso ki ya dibantu dhisik. Mbok beras-beras sekilo, beras-beras 2 kilo. Ngono mikir wong buduk ya. Mbok yo mbok lerokno neh. Keminter, mbok aku ora pinter wis to. Aku tak akoni yen aku wong goblok, aku ora man sekolahan. Aku ki omonganku esuk sore, esuk dhelek, esuk tempe ngono. Esuk tempe, esuk dhelek, ora kena digugu. Ngono. Maklum wong aku ora sekolahan ya. Beda mbek kowe sekolah nang dhuwur. Unggah-unggah duwe, lek dames ora duwe tak akoni aku. Kepinterane ya terbatas. Mulan aku sering diseneni anakku, sering ditukarani anakku mergo aku bodoh. Aku ya ora apa-apa. Dari anakku wani iki arep ya. Anak wani ngene-ngene ya ben pancene mbake bodoh. Jajal nek mbake pinter. Dikandani pisan nang dalan. Mulai sering berselisih pendapat ilmune cah nom ki luwih pinter tinimbang wong tuwek. Wong tuwek ki yo mau otodidak ngono ki lho, Nggih. Oh, ndek kae ngene, oh ndek kae ngene ngono to. Otodidak napa, Mak? Otodidak iki kaya toh mendiki lho. Langsung prakteknya langsung. Iki jenenge otodidak. Pamane niki uga teori tok. Kuwi pamane. Bor kula bor. Nang ngirisi iki ngono kuwi lho. Aja ngono menceng-menceng. Nah, ngono iki fata morgana. Fata morgana itu. Lah nek ngene iki otodidak. Nah, kula bor nang ngirisi. Lah iki ngene iki langsung nyata. Kuwi nek kuwi fata morgana. Itu perbuatan individu. Individu ya apa aja? Nek krungu kuwi sih aku tahu krungu individu. Nek Individu duka niku kata-katane Mae. Individu. Individu. Nek Mae kan Apa nek individu? itu kok Mae. Ora aku dhisik. Nek aku kan individu. Ya apa? Individu ku sendiri. Mumet aku mor. Fata morgana. Mur fata morgana ini apa, Mbur? Sekilas apa? Bidukan ngono ya. Kayalan gitu. Lah ya biduki ngono. Nek biduk iku Bayangan. Nek biduk iku hipnotis. Duh. Fata morgana terima. Enggak, kok nek fata morgana niku nek menurutku iku apa? Kayalan. Nek jenenge nek jenengan kan fata morgana jere biduki. Nek aku nek biduki kuwi hipnotis ngono nek aku. Khayalan. Fata morgana iki Apa? Men? pemanasan bumi, Mbak. Ndak ya? Iku jenenge global blok. Duh. Iku jenenge panasan Morgana, bumi iki Mak. global. Wah, alah Mel, bar sekolah. Enggih, Mak. Kayak Fata jalan morgana iki aspal. kaya angan-angan bayang-bayang. Guys, sing bener ndi guys iki? Aku Ayo. Mae. Nggih. Tandek sekolahan wong telu. Ayo, Morgana iku mek kayalan. kayalan. Hayalan salah.
Fata Morgana pembiasaan cahaya. Pembiasaan cahaya kuwi Terjadi karena pemanasan global. pembiasaan cahaya kuwi jenenge pemantulan cahaya. Kayak aspal panas lah kuwi Fata Morgana. Lah ya rak bayang-bayang semu gitu. Fata Morgana iki bayang-bayang semu. Bayang-bayang iki klemun-klemun ngono. Blawur-blawur sithik Mbak. Bawur-bawur sithik-sithik ngono. Kayak ngono ku lho wong ngeplay. Apa jaluk kowe apa? Yo aku kan yo bayangan, gimana aku kayak bayangan yo. Bayangan yo gak bayangan otak lo yo. Bayangan kayak yo kayak terbayang ku lho, bayangan kayak yo nang nyata kita kok Bayangan semu. bayangan. Bayangan semu iki diarani bayangan semu yo klemun-klemun. Ya berarti yo hampir podo 11 12 malah. Berarti Ayo pelajaran. Mel tak kasih pelajaran. Apa yo? Enek kiri, Pelajaran anak kire. enek wong salat. Nggih. Kiri kuwi dilatih sikile. Piye kuwi? Batal apa ora? Enten wong salat kire jilati sikile. Iya. Ya mboten meh, sikile dhewe sing dijilati. Oh iya wis. Pinter e. Apa nemur? Kowe iki kok gak ada kata-kata peribahasa ngono ki lho. Kata-katane apa peribahasane? Ngono lho. Gak kowe sekolahan peribahasa apa, Mel? Apalah nek pribahasa nek gak pribahasa kok enek panganan dipangan. Mbak Mar kandhani makna Mbak. Piye kandhane piye? Sing enek panganan dipangan marai gatel, lambene gatel niku lho, Mak. Oh, kuwi aku dhewe ngomong deh. Duh. Wis nggih pon tebak, Mak. Apa kuwi? Terus Jenis makanan sing dipangan marai lambe gatelen. kok apa? Mak wis ndek wingi kei Ora gedekan. ngono, Pripun? ora ngono. Pripun? Carane panganan apa? Heeh. Dipangan ki kabeh iso dadi nganas. Oh, wonten. Nanas. yo panas. Kabeh ki iso dadi nanas. Yo sing panas ya panas. Piye? Nenek. Nenek dulu. Ora i, Mbak. Jawabane Mak panganan sing disemuti. Kuwi beda. Iki mak iki ngene. Panganan apa sing dipangan ki mari lambe blidok ngono. Oh, iya. Ya mak jawabane ki apa? Panganan sing digugung semut ngono. Terus kawae dhewe kan mangan. Mbok panganan apa digugung semut lah nyepet cangkeme kene. Blidok. Panganan. Ndang ku sekolah ngopo ngono lho, Mel. Kok pelajaran lek dam. Sekolah aku bahas dhuwit, Mak. Nek nang dhuwit ngono lho. Oh, layak eman, Mel, kowe. Nek dhuwit kok ijo matane. Nggih lho, nek saiki kan nek ngitung dhuwit enten wujute. Nek pas sekolah ngitung dhuwit mboten enten wujute, Mak. Astagfirullah. Mbak Mur dadak maning. Karo kabeh. Ngono ya, Mel. Nggih le. Pemirsa. Wis tutup, Mak. Wis nduk. Wis mbok Close. sing bener ora bener wis karek kono. Wong ini ki yo omong-omong. Iya guys, sing bener jawabane Mak. Fata Morgana adalah tidak nyata atau hanya khayalan. Kok wis bener ra bener karek kono sing ya, sing penting ki omong dadi YouTuber nek gak omong yo ora bakal mbok komentari, ora bakal mbok ujak, ora bakal mbok junjung, ora bakal mbok apa Mbak Nur? Sanjung. Ya aja seneng-seneng nek disanjung, aja seneng-seneng, aja sedih-sedih nek dihujat. Pokoke sing penting ikhtiar nyambut gawe, tete glate muga-muga iso dadi ladange pahala, ladange rezeki nek kanggoku intine dono sengkalane cedhak belaine dicedhakno rezekine dono belaine
didohno sengkalane didakno rezekine didohno belaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.